Mbah Kakung wilujeng hamidhangetaken mugi dadosaken sukarna ing bengalih menika eyangipun temanten putri wonten Mbah Samto Gudrah Kulawarga kaaturaken kanthi martikaning lala nuwun. Kancane kang sekar kadung lawan kembang menor kang esmu arum wenor lan nyot-nyotan kate kusuma mangambar ambar waraku kusing dupaku melon kalon awor mega lermembo Bathara tan samar pamoring sukma sinop semaya winahya ing api sinipan telanging kalbu pambukaning warana nalen saking liya payaping aluya ong Sikra kanggo tumingal Prang sangko samya kali Ojo tak dadaku. Hei. Aduh mati ya. Aduh. Aduh.
Monggo kalajengaken rujak jeruk menika spesial kagem eyangipun temanten putri. Monggo katuraken para kadang pradangga Bima Suci campur sari. Tumuli ngaturaken sugata panglipur mugi dadosaken sukarna ing kalih ugi ing samangke wonten Bapak Gina ngersakaken lagon gubuk asmara ing samangke setunggal baka sawiji dipun pinangkani setunggal baka sawiji. Tuhan. Padha grandangan tangan-tang mbok netole tangan dani Wah ora rugi sing ngrawuhake dalang kondang. MC ning ngirit swara no. Dora iki ngapa to ora, Dora? Kuwi kok datak tutuk lho. Jane do ngopo? Heran aku. Tok tandangi Aku gawe rujak jeruk. Rujak jeruk. Mburinya akeh banget loh. Ya ampun. bumbune kuwi apa? Ya Allah ya. Heeh, kale jane nganggo apa? Kowe reng tau ngrasake ditapuk. Nganggo jeruk. Justru nek ngene iki jodoh sing lenang lemak-lemak sing wedok kaya genthong ngene iki nggih to, Mbak? Ya aja kaya ngono kuwi ta, Nak. Mbak, oh ya. Kula
Ya ya ya. Oleh Ore
Dodiji sampun kapiyarsa suluk odo-odo srepek bawa rujak jeruk dawah saksanesipun sampun kaaturaken. Mugi dadosaken sukurna ing begalih ngatur konjuk eyangipun temanten putri Mbah Samto Pak Likmanto Giman matur sembah nuwun sampun kersa paring dawuh dhateng kula sakanca. Yen pangapunten menika ugi wonten panyuwunan gubuk asmara saha podhang kuning menika panyuripun saking Bapa Gina. Bapak Ibu sanggening sagung para tamu ingkang tasih kepareng anjenengi wonten kalenggahan siang punika. Yen pangapunten sugata panglipur lumantar Bima Suci kasiget sautawis awit menika sampun dungkap adzan duhur ing samangke kalajengaken malih sak sampunipun bakda salat duhur. Matur nuwun.